biyang ademe. Aduh biyang ademe. Ana jakang rugaran, ana jakang ruga. Ruga jalo apa? Ruga jalo apa? Ndang tambani tiwas mengko kowe nyuruh. Biyong ademe aduk biyong ademe ana rondong rugu ana rondong rugu kowe njaluk apa sek kowe njaluk apa sek pringas pringi sirung delep ora manis Aduh biyong demi aduh biyang. ndak mule wong ya wis ditambani Aduh biyang. sing lara ku lusung bingung aku iki ayo repot bingung rasane ndang mule Aduh jamune orang ditekeki ya mulai. Aduh Ron. Aduh. tak pacul belungamu rawel wae wong lara wis diobati kok cek Asline ngene lho. aku ki salah ndang enek kebutuhan Ya, liya ya. iki wis wayahe tutup Iya, aku ngerti ning jane nek perlu pribadi di antara aku dan denganmu. kelincipen potonganmu congek ngono rek Apa rumangsamu kowe iki ganteng-ganteng ngawang rupamu ya kaya garangan. walah Ngene lho Ron. karepmu ki ngopo kowe ki wis tak weni obat Beda. Obat iki ya karo obatmu ki beda. Iki ya manjur, ning lebih manjur obatmu. lah mergo larane lara dudu lara sembarange lara Larane weteng ditambani berial mari. heeh Saiki larane ati sing nambani kowe. kelincipen kowe kuwi noleho Atiku. wegah Lho, atiku. Aduh Ron, kowe njaluk dadi bojoku apa donya arep bubrak ora. irung muntek irung kuntek lahir bayek teng celuwek ngono lho Ya aja ngono ta. Blas. Wong tuweke ngenyek. Wong aku ki ning omah ketemu karo sapa-sapa ngono ki aku wis ora tik-tik pril. Bareng aku dek wingi kuwi aku kocape aku terbayang-bayang karo kowe. Alah gedhekne atiku. Tenan, mbok sumpah to tenan. Gayamu sek. Aku ki kewirangan. Saka kadoan biasane yen dandan sampean ganteng. Iya. Wah, sepatune neki sireng. Iya. Waduh, klambine setelan putih-putih ngediasi. Wah, kirun le manis. Wah, aku lara-lara wis ben wong tuwek-tuwek jeneng wong tresno. Tak parani alah, Ro. Apa? Kewirangan. Sapa? Kudu kowe. Sapa? Sapi. Alah, Ya sapi-sapi ritek timbang kowe nganggur sosoren. Ojo dak ngawur ndang mulih wayahe tutup iki. Aku ya asline Ki engko aku salah dinteni kanca-kanca kok dadak kowe ning kene wae. Delengen gawe-gawe to. Ki engko nek jamu ki engko busake aku ora iso Nek ora kesempatan. tuku jamu karo debat kiron sedina no atiku wis ra karo. Ojo ngawur ndang mulih. Aku wis telepon karo papaku kok. Papa sapa anake Gimo papa. Wah, Tuku jamu. Sik to, Mas sampean niku teko dhisik njaluk. Kula sing teko dhisik sampean teko keri njaluk dhisik. Ora. kowe kuwi suwi. Napa, Mas? Jamu otot. Ada larane pun engkel-engkelan duwe dan dijamuni Mas. Sing nyelo-nyelo ae. Sampeyan njaluk jamu napa? Jamu otot. Lho, Otot. Jamu kotot renek. jamu. Jamu kok kotot. Otot. Otot. Ungat. Unteng Mas. Maknaran. Numpak jaran. Wong lara-lara numpak jaran. Jaran. Wong lara kok numpak jaran. Timbangane numpak jaran mbok numpak wedhus. Maknaran. Weteng. Oh, weteng. Sampeyan lara napa? Kula niku ndas ngelung mriki boyok kaya remuk meruyang mriki ngethok-ngethok juwimpe Lara kabeh. Nggih. Awak lara Mereng pun boten karo-karuan rasane sikil napa niku. wis lara kabeh. Nggih. Wis rasa goleke jamu. Terus? Sampeyan pun wayahe mati niku. Aduh. Aman. Lah timbangane goleke jamu kok lara kabeh, lara kabeh. Ron wetengku kumat Ron. Aduh. Kowe iki wis gak meneng kok rewel ae ket mau kok. Wetengku lara ki lho.
Weteng kuloro ki wayahe tutup pun wayahe. Aku kuat tenan. Nang Kula jamu wangi. Wah, ayo keri tenan sing enak bagio karo kole kancane ki yo. Nang ngejoli dhewe mboten napa-napa. nang nono nang kuwi nang. Kok sih? Karuan ki lho. Kok sih? Aduh. Kuloro kok iso nyuwara buat ngono. Anu napase ben. Nek loromu iki ora mani karo jamu. Wis beres. Gawa mulih diseduh karo banyu panas. Banyu panas semua pleh ngombe anget-anget. Wis go balik. Pun go balik. Mulih ora wayah tutup, ora tak doli. Wayah tutup, ora ngreken wong tuku. Kene arep ndang kebutuhan dia. Ditukani kok sembrono lho. Kamu ini nyundek ya. Ora genah. Ora bakal. Arep pembeli lho. Pembeli itu adalah raja. Aja menyek. Ora urusan. Mulih. Arep delok bal. Delok bal. Wis, mulih kono. Mulai. Ora tuku jamu. Rasa tuku nang kowe. Ora kuwi cilik titisane Banaspati piye Ayo rambut. Brene, somben matiku ngenteni kowe. Aku ora mati kowe nek dhisik lho nggo tremos barang kene. Wah, ra coba aku tekan tremos barang digawani sing kebacut ki cah loro kae kok. Wis ora sida ndelok ngene. Wah, iya. Kesenengan Gus kowe. Kebagusan Den. Bagusan apa? Aku mau umbar ning depot ngladeni wong sakmono kae dicelatu wong tuku sakmono kae kowe kok dodoan ngenang ngene kesenengen. Lho seneng. Monggo Kang Mas gandang unjuk, ndang dahar. Anu, buah-buahane saya le. Bual-bual bathukmu kuwi. Karyawane kowe paku. Lah, kamu kok mogok Kang Mas ngapa nglulu? Bakul nglulu-nglulu kene ngampe telat. Bar to pertandingane. Lah wes. Wes wong kene mau umbar ning depot. Tak ceritane ono. Waduh, dia hebat temen. Hebat. Hebat kene ra ndelok kok hebat. Nah, salammu. Salamu kene tuku depot jamu sing tuku sakmono kae kok. Anda harus bisa membagi waktu kapan untuk berlibur, kapan untuk bekerja. Kene anggek nutup enek wong loro cerik-cerik kaya ngono apa ya ora mesake. Nah, gak iso mau carane gampang. Lah nek wong loro wis nyesek. Cerik-cerik. Heeh. Golekno plaster. Di plaster kene cek gak iso muni. Lho, ngono. Seneng aku nek mlebu penjara. Wong penjara. Wonge mati perkara aku ya dadak ra karo-karuan no. Dheke sing seneng iso ndelok kono delengen kene cek kaya ngene iki. 450. 450. Kuwi jane bal-balan apa ceweng? Tak ekoni. Kok iso 45-0 mosok gol ngampe ping 45 niat liyane turu kabeh. 45. 45 berarti Ya 45. 45. Sitok nglebokne 5, sitok nglebokne 4. Papat, Lah iya. ngono kok 450. Ayo 45. Menang ndi? Ya menang jagoku. Wah, main jan hebat, sportif. Sportif pisan. Sportif Kowe banget. melok apa ndelok? Lho delok. Lah ndeloke kok ya seragam kaya ngono. Lah tagene melok main. Wong nontone melok seragam. Nah, ini menunjukkan bahwa kita ini senang dengan olahraga, utamanya sepak bola. Nek menang ya aja seneng. Harus bangga kesebelasannya menang. Nek kalah ya aja Bangga. nesu. Nah. Wah, iki wah. Kok didul? Bal-bal gombal geger aku. Ora seneng terus balik dicolong go mulai. Aku lak gak siap. Aku kan supporter. Lah pemainnya lho kok gak ada sing teko. Pemain gak ada sing teko goleki sampai setengah mainan iki gak bal-balan goleki pemain iki lho. Lah kuwi terus wonge ning ndi? Embur nanti parane lah aku kepeksa awake dhewe bekas anu pemain ya. Ya. Akhirnya celuk aku, pokoknya awakmu kudu pentas. Ya wis tak dobel aku ngono. Kalau main. Nek main. Bal-balan diras dagel. Bal-balan. Jadi arek loro, aku mau nomorku loro. Siji 12, siji 10. Aku lakoni ngene wong loro. Lho ini sapa? Kaya ngene Maradona tak gawe. Ngene tak gawe. Aku luwung 12 kuwi apik. Wah, ndane kowe nganggo nomor 12. Wah, sesuai karo gambare. Lah nek pemain-pemain bal kae nomor 12 jan top, nek kuwi jan 12 jan wis glegere padha. 12 sak jaran. Jaran. Layune kok jaran. Jaran tenan kuwi wong. Nyepak dengkulmu kuwi. Mari ngono, Ya apa ya apa? penggemar. Wah, karo aku sorak-sorak. Seneng. Gunang lapangan. Sing disoraki emang awakmu. Nangis bal tak sadut dia balap bener. Lo kan dadi pesagi. Kok iso? Kok mumbul kok gak balik ke nyanti aku ngono. Yo sakire Tiba besek.
Lho iki bal-balan apa kundangan kok. Mari ngono ya kebangetan arek-arek rek nontok ya nontok. Lah kowe sing ngajak gegeran kan awakmu. Alah wong grupmu, Bali ngono. Diterusno gegeran kaman. Ayo. Diterusno. Gegeran ning lapangan kono. Mestine ya iki mau wis bener kok apa nonton. Gegeran ning lapangan kono lho. Gegeran kok ning kene kok cetak. Lah kate apa sih diterusno ta? Bocah ki. Gua tak buka telepon. Ojo melak-melak kowe juri lho, kowe minggat karo. Nyapa kuwi juri kuwi Kiron? Artine wasit. Geger. Gegeran aja ning kene ning mulane bal-balan ra iso tentrem ya ulah-ulahmu kuwi lho. Lho ngerti? Lah kan Wong pemaine rukun-rukun ora enak apa-apa kowe gegeran ngambek teko omah jane karepmu piye? Lah kene ya. Grupe lak diulang. Lah kowe gawe piye? Lah aku lak gawe dhewe. Ya iya. Lah kok nusu. Lah nek kaya ngrusak. Rusak anu suara Bener wis sing penting grupku tertib. Lah nek sok nek kuwi ndelok, sok nek ki aja kaya ngono kuwi. Apa? Pakaian kowe. Kanggo nyawatke sok nek ki aja kaya ngono kuwi. Terus karepmu dhewe anggitmu gegeran ngapik go. Karepku kanggo meriakno iku ya karepku ya. Mulane bal-balan ki ra iso meriah. tentrem nek jek enek sup asparagus sing kaya kowe kuwi. Apa? Sup Asparagus. supporter. Supporter ki bumbune apa? Apa? Supporter ki bumbune apa? Lah, Sing karuan ya sup asparagus kuwi kok. asparagus apa? Wis goblok gak iso ngomong teko aku lho. Apa to kuwi? Supporter per sup asparagus. Oh, sing penonton sing bengok-bengok. Heeh, akeh. Sing tawur bareng. Heeh. Lho wong kuwi grupku kok dadak. Apa jenenge? Yang memberi semangat itu namanya apa? Malah apa? Sop buntut. Nek supportere ora apa-apa buntute rentetane kuwi sing marai. Buntutnya. Layane aku ngono, Apa? tapi tak penging. Heeh. Ana sing nyawat wasit barang. Terus. Wasit disawat. Wasit tendo ngeteki mataku to. Lah untune matamu ra ilang. Malah aku pemain-pemain ini terus ngomong lah ya rek, wong supporter rek iso ngantem moto ndane nek wong akeh nek iso ngeneki ndas aku ngono. Kok ya titis kabeh ngeneki moto aku ngono. Sok nek aja kowe bal-balan ki ya bal-balan. Bagaimana kamu jadi supporter yang baik, harus tahu permainan yang baik. Harus tahu bagaimana peraturan-peraturan sepak bola yang gak baik. disempreti. Awakmu rolek kowe? Heng apa hen? Hem. Heng po. Iki krungon-krungon. Heng po, hen. Gak ya jenenge caca, jenenge arek-arek iki heng. Ku jenenge hen. Hen iku tangan iku lho, ngerti apa ora? Apa? Hen iku tangan, ngono. Oh, heng. Tangan dinggone hen ngono lho. Dadi lek kena tangan jenenge hen. Hen. Oh, hang, heng, hang, heng apa? Nek gong dinggo ki heng, nek wis dinggo ki nek arep dinggo hen, nek wis dinggo hem. Iku klambi Kuwi nang tangannya apa? Hem. Anakku ya pinter nek ngono. Apa? Oh. Berarti lain arene pijetono henku iki aku. Ya bener iku ya aku jenenge. Hen iku kan masuk bahasa Inggris. Ngono lho. Wong aja goblok-goblok nemen. Piye. Lah Bagio kan orang ngerti. Aturannya itu bagaimana permainan sepak bola. Permainan itu ya. Bal-balan yang kena tangan ya heng. Lho, ora ngerti lah. Iki Lah nek kowe madhep rono terus kowe ini kok ngguri sengaja dikenekne tanganmu ya enggak bisa toh. Wong dia tidak Anda menjadi hakim tersendiri. kowe bal-balan, kowe madhep rono terus kene kok ngguri nyaduk roro kenek tanganmu, disengaja dikenekke tanganmu. Itu ya wasit tidak boleh nyemprit. Iku ora hen. Balane wasit. Nyapa? Aku balane diwasit. Kira balane depet jam kirun. Jemput jam kirun ke balane Saya aku wasit. ngomong masalah wasit kok mbelani wasit. Terus bareng ora disemprit wasit goblok. Jadilah penonton yang baik. Buanter ya. Aja sakarepmu. Wasit goblok. Kok sing mimpin awakmu? Wah, aku ora mimpin, aku nang ngarep dhewe. Nah, itu jenenge mimpin awakmu. Padha wae. Kalau memang kesebelasanmu itu kalah ya tetap harus kamu dukung. Nah, menang ya kita jangan Menang gembira. kita dukung bagaimana prestasi yang akan datang. Kalah ya tetap kudu mok dukung. Ya nek menang didukung kalah dipaido nek bengok-bengok ae tak serak. Lah iku kleru zaman aku nang Bontang, ya, aku supporter nang Bontang, kan nggonku kalah. Tapi ya tetep ae menang. Nah, menang. Ora meneng ra wae iso mulih no kowe. Sapa numpakne pesawat kowe? Enggak masalah iku. Barna Semarang kalah, aku ya menang. Nang Jog Pandan kalah, ya menang. Kowe nonton? Nonton? Ora wetengku senep kan aku kan. Kering. Lah iya. Ya pertandingan masih bareng itu ya bareng. Biar main ya biar main. Awakmu panik sik
maido cek ngenyek. Sembarange gak kaya nggonku ngene-ngene, gak panas atiku. Iya. Regetan tak leno tek rokoke colong. Lha tadi supporter yang kalah campur nyolong ngono. Kalah ya dukungan, aja kalah terus mau bles-blesne mau paido. Terus piye dhek arep iso pinter biaya dipupuk semangatnya jangan sampai kalah bagaimana. Aja ngampe kesebelasanmu nanti terus ora oleh main ning daerahmu dhewe. Mergo polahmu sing kaya mangkono kuwi. Akhirnya kesebelasanmu yang tidak boleh main di situ. Hanya tidak bisa mengembangkan kreativitasnya. Akhirnya kesebelasan yang menderita. Yang menderita. Justru olahmu yang begitu kesebelasanmu yang menanggung resikonya. Bagaimana kesebelasan dia maju, supporternya mendukung yang baik. Tapi iki bener omongnya kira nih. Jadi awak dia kan sebagai supporter. Supporter itu harus apa yang sportif aja. Jadi kita harus mendukung biar itu semangat bermainnya itu bagus. Kuwi dituturana ya angel, rupa kaya ngono kuwi dituturi angel. lah iki malah bulan depan pertandingan yang akan datang. Sing bertanding sing bal-balan apa supportere? Ya kono bal-balan aku kan ngrumpukne wong gede-gede ngono ya. Apa? Kanggo apa? Ngene. Bae keceng ngene ta ae. Kalau tuturamu kok angel men iki jane piye to iki jane? Favorit to ndak bal-balan wis favoritku kalah. Wis. Kalah tok suwei. Katok. Lah kowe mulai sarungan aku. wong nasar ki ya kaya kowe. Wong ya kaya aku nih. Favoritku apa? Rikat. Ngono. Awakmu? Kalem. Kok sok kalem? Lu rikat iki lak cepet itu. Ini kok supporter bal-bal jenenge pemain bal ora ngerti kok. Rikat iku Rikat lho pemain dari Belanda itu. Nek Surabaya aku rasa dada. Apa? Yusuf Agil. Yusuf Agil lak ketoprak iku jenenge. Yusuf Ekodono. Sing tau rene kan? Yusuf Ekodono. Nah, kuwi. Yusuf Ekodono sing bojone loro lho. Bojone loro sapa kok ngawur? Tanggane iku. Tanggane. Adike apa bojone? Tanggane kuwi. Aku Yusuf Ekodono favoritku karo Samsul Penisilin. Samsul Arifin kok sampe. Lah iya tahu sikile luka tambani penisilin. Mben gak nonton rugi. Pertandingan antara Belanda ambek Londo. Apik lho iku. Apik kuwi. Iku ngerti Pak iki, Pak? Nang Gelora 11 November. 10. Mau kakean berarti aku. Kakean. Dadi Belanda karo Londo. Belanda musuh Londo. Wah, bagus kan kan. Apik wah Londo iku kuat kok. Belanda iki kecil. Kuwi gak padha. Belanda ambek Londo iki gak ono. Padha ora to. Londo karo Belanda. Belanda Londo nek berlatih padha ae. Kon ngawur tok. Belanda karo Londo kuwi Setan nak tak delok catetane. Kok kuwi nek tulisan tok aku. Tulisan. wong Londo ki ya Belanda, Belanda ki ya Londo ngono. Pengerti aku nek Londo ki enek sing rut gelut lho. Rut kulit, Rut gulit sing rambute tahu dawa lho. Iku rut gulit jenenge. rut kulit. Lah nek sing Belanda kuwi pengerti aku kok. Sapa? Oh ya irunge dawa kuwi. Dadi irunge dawa iku Londo. Nek kuwi ora termasuk Belanda. Nek kaya Pak Bak barang Belondo. Enggak dene gawe. Ampase kambil kan delep. Nek ge pedoman kleru. Dadi ben irunge dawa mesti Londo. Londo. Anu Petro kok Londo. Irunge dawa. Petro. Ayo. Yo gak mesti. Pedoman ora tau Wong bener. iki kena. Pokoke kowe ora kena muring-muring mok gawa teko jero debat jamu kene. Muring-muring ning jaba kono karepmu. Ning jaba kowe ya dilarang ora oleh buta kaya mangkono kuwi. Nang jabane stadion aku bengok-bengok. Bengok ya apa? Ngene. Set, set, metu set. Lah kok raset tukang becak ngono. Lah raset kok kopi gak patek kerupuk Pak Sumbari. Kowe coba bahas meneh raset sing nguber. Rasit sing nguber kowe kena dituturi ora. Kok cek petita-petita arep ngamuk kowe. Pak, Mas Adi salaman ya. Sing wis ya wis ora usah wae geger-geger. Tapi nggonmu wis ora iso bal-balan. Lho wis aja dibaleni nek. Ora iso bal-balan apa sebabe? Sebabe apa? Bale tak kuwo kabeh. Tak mulai. Balek nih ngamuk. Balek nih. Piye? Susul lagi. Aku pokoke wis ngamuk. Bal-balan. Lah, susul lagi mu. Alah. Adi nyusul. Sesuk ladine. Wong tak kon nang omah kok ya. Kadang mulai ngono kok ya bocah rene. Sik aku tak anu lebokne iki ya. Oke? Sapa jenenge? Iki sing nomor pira, Pak? Iki ya
iki aku iki landesin no kae. Iki landesin no kae. Salam. Iki SMA kelas 2. Lho Mas. Iya. Iki mau teko ndi, Mas? Mari nonton bal-balan. Nonton bal-balan. Untuk bal-bal. Ya iki sing kancane oe. Gandengin Pak kali. Gandeng. Sing marai ya iyo iki. Masa? Macak dame ta gitu. Mas, gila Mas, nek jenenge dulure Pak Bagio. Jak anu gandengin rono, Mas. Jak mlaku. Mudah pun sih, Ayo, melu bapak. Iki wis apik. Karo daerah kene wis apik daerah. Hei, balik narane motorne. Balik sik kono. Nah, Tak jukune anu, kamu di sana kamu. Kene. Sik. Apa iki? Ndot. Ndok plastik jak mlaku rene. Kaya. Heeh. Wis mandelok candaan Mas, candaan Mas. Anu delok. Ora usah wedi. Ora ben candak Mase. Delok kok. Kene. Heeh. Kok dadak ya delok Mas Radek rono. Heeh. salah. Dan, hei. Jangan podo. Podo kalau dulure. Ajar. Kalau dulure jangan podo. Ya persis. Salim. Salim. Ya pasti tangane ya padha iki. Ya podo anget e. Rasane padha iki. Katra iki ra kopen ndang ngesakne. Iki laire ning Jayapura kono. Oh. Kae lho kan sing mijeti ya mbokmu ngono lho. Lah nyapa mbok kok mijet ning Jayapura nyapa? Anu Mas, sewu. Iki mah ya melok tak bal-bal iki, Mang. Iya, nang Gelora Bapak Sari. Waduh kok ya gawe apa gawe klambi iki kan. Klamben modele ngene iki enek 40 mung ya iki. Iya. Jejer. Heeh. Iki. Wong kaya ngono grudukan kene tenang ae nonton mung iki. Iya, Ya gak tau ngamuk gak bareng. Enggak. Nonton Malah senang bal-balan kok, malah senang. gak tau gelut, gak tau apa nonton bal-balan. Iya. Ya lungguh biasa ngono. Iya. Lho rungokno. Kenekane iso tertib kok kowe ra iso. Delengen kenekane iso. Wah kadang-kadang Bagio nonton bal-balan gak nggih kaos. Padahal iki duwe isin gawe kaos. Wong sing iki ya. Namanya siapa toh? Nensi Kartika Sari. Hah? Nensi Kartika Sari. Wedok ta iki? Lanang. Ayo ndang kawinen dhewe to, Bang. Wong Jawa Iki wedok. ngawur wong dulur ya dilehne kowe ae to. Iki kan dulur ora oleh. Dulu kan aku ya. Gak oleh ya. Iki ibuke Makwani jenenge. Nanggokmu jenenge. Lah ya Makwani iku mboke. Iki Lah bapake. bapake. Lah bapake sapa bapakmu? Kenyong Susilawati. Wong lanang kok kenyung. Elengku kaya lutung sapa Pak? Ana Warseno. Ngawur bae. Nek sing yo meneng ngono Mas, nonton bareng meneng. Tong wenang rokokan kuwi rong cepet iki. Gak tau gegeran, gak tau gelut. Iki lho rungokno, kewane pengen dadi menungso, pengen nganggo kathok klambi. Lah kowe iki tuturanmu kok angel. Heh. Bal-balan kok ngampek gelut ngampakmu iki delengen. Kaya nonton bal-balan iso Yo tertib tenang, tertib karo kancane yo apik, gak Kowe aku gelem. tau tumon ngene iki, mlaku-mlaku ning pasar turi. Amen dhewe. Gua cek-cek. Oh kuwi sing wis terdidik kuwi. Iya. Kayak anu nggak dikasih klambi abang. Kayak karo aku goblok. Kosong. Mulane kowe iki kudune Iya Mas nyadari. Giron, betul. Awake dhewe nyadari Mas Bagio, wong kaya ngene kena diatur kok awake dhewe gak kena diatur. Kaya ngene iso klamben iso salaman delengen jangan salaman kok ora salaman. Wis tau karo aku. Aku wedi kok. Iki nek kowe wedi, aku ejek gigu nek Pak Bak wis blas ora. Iki wis ora lha iki nang kantor polisi bro ya ngene, biasa ngene. Polisi ya ngerti. Dadi ngenekan iki tak akoni kok. Mila Bapak ya. Enak. Mila Bapak. Lho melok pake lho. Mudah. Gendong tangan. Rasane apa, Bak? Rasane apa? Ya lumayan lah. Sil aku kaya ngono. Arep Saya kono kok iki. nanti. Dadak Iku payu nek Mas ngawur kae. Lah mudun sik nek. Kita. bisa apa saja Mas selain
diajak Bisa salaman. naik sepeda motor, Pak. Bisa naik sepeda biasa. Bisa naik sepeda motor, sepeda biasa. Iso. Bisa naik becak. Iya. Numpak becak ya iso. Bisa, tapi di depan. Kamancal dhewe gak? Mancal dhewe ndarake bagiyo. Iki nek sore enak awan kegiatane yo nyerpis. Nyerpis apa? Terus nyerpis sepeda motor, radio ora iso dandani. Masa Bongkar. Radio apa? Bongkar iso, Pak. Bongkar iso. Balik nih. Angel ora. Bongkar tok. Iki sore ning ngewangi dodol es, mak. Oh, bantu ibumu. Bantu ibu nanu mapak adikku sing sekolah mapak iki. Loh, ibumu apa ya rupane kaya iki, Pak? Enggak, nek ibuku ayu to ndak asline. Ini kan anak asuh. Lah durung bisa sekolah ya ngene. Gak anak orang hutan to, kok anak asuh piye to? Asuh. Anak asuh. Asuh apa asuh? Kuping apa jamur. Jadi anak asuh. Asuh. Oh, anak asuh. Iki pinter ndak? Iya. 2 tahun nunggu. Oh iya iya. Loh, ini ki sapa reng-reng, Pak? Dina eno. Mudun. Nyetel radio dianterne. Iki. Iya. Tapi entar bal-balan gak mering-mering ya. Gak tahu. Alah, jangan ngalem karo. Alah. Kayak. Alah. Wes, jan karo Karnaka ya. karo masing kaya ngene lho. Lah iki angger dianu lho. Nancy ini apa disauri he lho. Ya oke lah ya ngono. Iki yang minta ngono. Iya. Saya jajal. Nancy. Ya oke lah ya. Ayo kamu dhewe sing ngomong. Kan derek om. Ikut om dulu Derek ya. om. Aku tak nyambut gawe nggih bayar SPP. Ngono mulane saiki awake dhewe kudu nyadari bagaimana jadi penonton yang baik, Ya, jadi ya, supporter yang baik, harus Iya, tahu iya. permainan yang baik. Aku Iya, bareng iya. mang mbok tuturi aku sik meh ngamuk bareng mbok tutui iki Delengen iki Iya, iya. bocah ora iso piye-piye. kena diatur. Wong sing kewane kena diatur lah awake dhewe kudu iso gelem diatur. Wes jangan anu wes. Makanya kayak kewan kan orang ngerti hukum, dia yang diatur lah, dia yang mengerti hukum, nah kita harus taat dengan peraturan, taat dengan hukum. Boleh, Pak, ya. Dadah. Ya wes, iya ya. Dadah. Ya. Malah katoke mlorot.